Hati-hati tak, isuannya ngarsan ibu-ibu cantik, cewek-cewek cantik. Pakai hijab ini mertandakan muslimin. Insya Allah. Muslimah. Ternyata setelah survei membuktikan, wanita yang memakai jilbab itu lebih cantik daripada wanita yang memakai peci. Oh iya, ya benar. Ya iya, ya keliru lah kemudian. Mau survei kok iya. Enggak. Catatan. Catatan. Hati.
biasa. Wah, raupo. Saking semangatnya aku harus ngunduri ibu-ibu sing dahar. Lah piye iki wong anggere wis nyanyi ora kontrol iki. Lah piye iki mau midai ibu iki ya ora celuk piye. Mung berpesmili tok. Iki kaya ditamune nok njaba ternyata ya akeh banget dong antek pit montor wis rauman kursi. Nggih. Aduh, luar biasa tiwas tak unduri ungkuri tok jebul ning kono ya ampun. Ngopo brondo ngono karmu? Bening-bening. Bening-bening piye wong kok ya wong iki mbok sing prasaja ngono lho. Rombongan dari mana, Mas? Jepara. Weh, ukirane jos iki. Lah, ngukir apa e? Kayu. Oh, tak sana kan terkenal itu. Tak kira nek ukir jiwa raga. Nggih. Nggih sekecak. Nanti dari ya, Jepara minta lagu apa kira-kira? Apa? Jaran goyang. Capek gunung iki lho. Iki ya capek gunung no ya. Capek gunung iki. Lagonmu capek gunung iki piye? Oh, nek cara kono beda. Oh, sing bahasa Inggris ada Latin the mountain. Syukur ya, Pak. Syukur bisa nyawang piye? Syukur kuwi praying, praying syukur lan ndonga praying. Apa ngono lah? Pray kentusi. Nah, ya. Ah, kok jaran goyang. Sip. Oke, ditunggu ya. Bersama Mbak Tika Kalen. Oke. Tika Kalen. Nek kono via Palen nek Tika Kalen. Oke. Mangga. Syukur bisa. Yo.